Aku si Tri Rahayu. Banjur iki sing sampingku iki. Ya. Siswa SMKI. Kelas pinten, Nduk? Kelas kalih, Pak. Kelas kalih. Nggih. Wah, jar. Panjenengan mendhet jurusan apa, Nak? Karawitan. Karawitan, belajar sinden. Nggih, Pak. Kepengin dadi bojo dalang? Pripun, Pak? Kepengin sok dadi bojo dalang? Nggih. Nggih piye? Menawi jodone nggih. Oh, ayo. Nek pancen ngono, sampe sekolah SMKI kalau mau mesti saka omah ya wis ancang-ancang ngatur tembang apa ana dadi ati siap. Ngatur tembang apa sing tok senengi nih sapa? Ayo. Monggo arep ngaturke langgam apa boleh. Apa nak ngaturke tembang apa? Gubuk asmara mawon. Gubuk asmara ya. Dibawani sing apik nggih. Ning aja cok sinau ning gubuk lho. Mereka saya kelas 2 SMK itu masih harus belajar menuntut ilmu. Ojo manut Dani mono campur gedul. Kayak anake Pak Mbuh ning ulangane manut ulangane lek katul le. Ayo nak buka semara kaya ngapa? Ya. Tak rungokne tembange. Sok nek apik suarane tak pek mantu wis to. Nano. Nyingkar nyingkur. Santai wae, ora mang dredeg, santai wae. Adanggep wae aku ki bapak lho. Asu Dani. Golek kaya sing disule kaya biangne lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Arek apik iki suarane. Lelampahan kangkang Mulakno to bocah kok angger jane seminggu bali kok 2 minggu kek bali. Setengah sasi kek bali. Ayo wis. Enak, diteraske nak. tresno tulus nadyane ing gubuk asmara. Nduk, Mi. Pripun, Pak? Jenengan nek ting Jogja sok nderekke sinten nek dalang? Pak Geter. Oh, derek Pak Geter. Oh nggih, ayo sinau sing tenanan. Dadi sinden iki tidak terbatas waktu lho. Usiane sepuh nek semakin matang semakin kanggu sampean. Nggih, niki kula nggih nderek sinau nggih, Pak. Ora apa-apa. Ya. Aku ya mendukung kok nek kira-kira pancen tegese pancen seneng ngudi karo kabudayan iki tak dukung kok tenan. Aku nek ana generasi do seneng karo kabudayan iki seneng aku. Apa pas. Wah, neko-neko enak kaya apa nak? Tak rungokne wis to. Ya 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 ya.
Kemi. Nggih. Diteruske le sinau nggih. Nggih, pangestu. Boleh kekancan tapi harus tahu batas-batas wong pelajar kuwi kekancan sakpadane kuwi ana batas-batese. Nggih, Pak. Dituntut sik ngelmu sing sak dhuwur-dhuwure sing sak okewe kaya Mbak Elisa. Sinaune mempeng, perkara sok neh iki pancen jojo ora masalah. Wong ya Dani ya wis tak keki omah barang. Ning sing bagus saiki sinau sing tenanan. Nggih, Pak, siap. Heeh, sinau sing tenanan. Nek Dani arep nakal aja gelem. Mboten, Pak. Aja Mboten nek nakal. ditanduki nyamari misalnya. Bapakne iki ben ora tau ngono lho. Tenan. Napa nggih, Pak? Oh, aku ki kejaba makmu ngomah ora. Tenan. Ora tau melinguk ngiwa nengen aku sanane ngener nyewiji gitu. Pokoke pesene Pak Mbuh sampean kudu sinau sing tenanan, sinau sing iso nganti gawe puase piyai sepuh, Bapak Ibu nang dalem. Nggih. Nah, terima kasih nggih. Wah, suarane yo arek apik. Diwet-wet aja sok seneng ngemut permen. Mboten, Pak. Nah, men awet ora gerok suarane. Ya, ganti saiki nang panjuwunan iki. Ya, mau ana sing kersake katresnan jati iki nek tak pasake cah loro iki antarane kuwi trimbil karo trinil kuwi. Cah loro kuwi trimbil karo trinil kuwi sing tukang nyempolai, sing jan nyempolai tukang nyempolai aku ya mung cah loro kuwi kok. Adi-adi ning wis jane ora mbejaji. Ayo nak ngadeg nak mengko gekku bar sampean terus Mbak Elisa dan Mbak Anting lagi. Ayo nak ngadeg. Siap.